3, 2, 1. Terima kasih. Ini dulu dari persembahan Paket Sabda Permusik.
Pawene ora baris ya. Saanu, iku pinggir kabeh. Alah, stop kok. Pinggir truknya melayu. Alah, jane di stop kok ngono yo. Malah sakake. Sing parah. Kelas Yuni kok. Kelas apa iki? Kelas 1. Kelas 1. Masak wes. Ora iso maca. Bacane dibuka-buka ora ayo. Ambe wong tuwa. Dong kurang kowe pakai ora weruh. Ora ketok. Dongan barise ku. Lho, iwon apa? Iwon apa ta? Iki lho mbak lanang iki lho arek siapa
Ayo. Halo, halo. Ya, berjalan.
Ngewo apa?